Masak apa belum ini belum? Masak campur-campur ini jadi ini masak apa ini? Ini bumbunya yang kencur belum? Bawang putih harus kencur. Ini wae sosis. Wae kerupuk. Ya kerupuk entah templong nang iki belum. Ini jenenge masakan apa belum? Ini telurnya rong nyemplung. Yes. Ini guys, jadi ini guys, panganan nopo nih guys. Ki ambune kencur-kencur no guys. Iki. Kerupuk enek, kerupuknya ngene iki momot wis anu. Nek sosis pentol. Ki sing enek apa kaya gunungan lho guys, jenenge apa? Pling-pling no, kempling apa dampling no lali aku. Kurang kuwi ne. Panganan opo wong-wong iki. Niki request anu mbok edok guys, kon ngekno ngene iki. Aku nggak ngerti bumbu-bumbune tok guys. Tinggal bilang anak aku kan masak. Wis gak apa-apa. Penting kabeh padha mlakune. Anake wis didulang. Oh, wayah bareng dulang anak. Dan dulang mboke. Ini guys. Oh, tak sepil nek mangan guys. Ini guys. Kayak mie. Masak mie campur-campur. Warnanya kurang abang guys iki. Iki gak ndek lombok tampar ya. Lombok hijau ning rasane. Ambune dan gurih. Cepo panas guys. Panas jan. Aku gak doyan panas aku. Doyanku panganan panas gak doyan. Guys. Ambune teko kono ora guys kira-kira guys. Panas guys. Asin, gurih, legi, manisnya sithik. Terus ambu kencornya enak guys. Dan pas. Wong lanang kapan masak ini guys? Luar biasa. Sadi-sadi guys, panas. Ki putih telurnya ngeplongno kari guys. Ndoke nek ngeplongno kari-karinan. Ben apa? Ben gak terlalu atos. Ben creamy. Ya, kodul-kodul guys. Kodul-kodul. Gak ketok malan. Ini background ireng ketok. Kedul-kedul. Nek kerupuk aku seneng sing Muhammad ini guys. Akan mie guys. Dan warak akan mie, gak apa. Penting warak.
kayak pentol. Pentol guys. Pentolnya sing cocok nenggone Mas Bro apa Bang Tri guys. Pentolnya enak. Ada sosis karo ndok. Sosis karo pentol guys. Karo rangginan guys. Nah, saya pengen rangginan sepurane ya. Aku mangan sih. Sepurane. Mangan sih aku. Kayak kuahnya. Kayak kuah guys, rangginan guys. Nggak nang goreng toh, enak. Guys, karo madang udah madang. Aku wis madang. Wis. Enak guys.